Sing rumangsa PNS to sibuk ora usah ngaji. Sing rumangsa nganggur ki napa? Ngaji. Wis pokoke ngono. Sing kerja ya ibadah, ngaji ya ibadah. Nganggur ning omah ya ibadah, ninggal maksiat. Jadi sing darani taat ninggal maksiat. Ya, tapi ning omah kukur-kukur ya ninggal zina, ninggal maling. Niku ben taat. Ngene niku napa? Mana jangan naruh anak mati ini seneng sing lepas pulau, kalau terang mau, kalau nak jinan bingung nih ngomong ngitung rem, dulu tikus liwat itu di ibadah. Kesing jarane ibadah itu separuh nih mimba ditarki. Iku ijma ulama. Separuh toat itu mimba tarki. Sing jarane toat kan imtithalul awamir, nglakoni perintah wastinabun nawahi. Ninggalo pelarangane pangeran. Paham kan ya, jadi ngitung tikus itu ora maksiat. Sing maksiat ngitung wong ayu ning desamu. Paham. Nah, berarti nak ora maksiat jenenge ibadah, jenenge toat. Gampang to? Ana sira wong kampung-kampung seneng. Berarti bapak kula tiyang saya Gus, nak dalu teng omah Gus, masih kukar-kukur teng omah. Ya sampe. Sing baru dadi ku kiai ya, wong awam sementing ora maksiat. Terus niki kula ngrasa utang mbek Syekh Nawawi Al-Jawi ini kula terangno sanate. Terus kula Ahad kemarin itu pas Khalil Said Hamzah Sato sidang. Biasanya sing isi ngaji niku kula teng masjid. Sehingga kula Ahad kula tunda Ahad. Kula terangno silsilah sanad kula. Nggih sanate wong sak Indonesia niku sami. Misalnya Mbah Mun niku riyen ngaji kalian Mbah Karim Nirboyo 4 tahun beliau di Nirboyo. Mbah Karim niku ngaji Mbah Hasyim Asy'ari. Mbah Hasyim Asy'ari niku riyen teng Mekah ngaji kalian Mbah Mahfud napa Termas. Mbah Mahfud Termas niku ngaos kalian Sayyid Abi Bakar Sato Sohibu Anatit Thalib. Sayyid Abi Bakar Sato ngaji kalian Sayyid Zaini Tahlan. Niku Al Hasan. Pun terus ngantos Syekh Utsman Ad-Dimyati di Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, ampun Imam Syafi'i niku gampil. Imam Syafi'i ngaji Imam Malik ngaji Imam Syihabuddin Az-Zuhri, Imam Zuhri ngaji Imam Nafi', boten Nafi' korek, Nafi' ahli fikih, Imam Nafi' ngaos Ibnu Umar menangi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Niku pun. Nah, sebenarnya nak kepeksa tak kok pangeran kula ngaji Gus Bang sing terusno aku kan aku ngapal ora iso. Ada Mustafa ngapal dhewe lali mboten malah repot. Nggih, nak Mbah Mun kangge sanad keluarga. Riyen alite Mbah Mun ngaji Mbah Zubair. Mbah Zubair ku ngaji Mbah Fakih Mas Kumambang Gresik. Mbah Fakih Mas Kumambang ngaos kalian Mbah Mahfud napa? Termas. Mbah Mahfud Termas ngaos Sayyid Abi Bakar Sato ngaos Sayyid Zaini Tahlan. Sause Mbah Mun alim ngaos teng Mekah. Teng Mekah ngaos Sayyid Alawi Abai Sayyid Muhammad. Sayyid Alawi ngaos kalian Abai Sayyid Abbas. Ya, Sayyid Abbas ini menangi Sayyid Zaini Tahlan. Gitu terus sami malih. Intinya semuanya sama. Misalnya Pondok Peloso ya sama, Mbah Jazuli ngaji sama Mbah Zainuddin Mojo Sari. Mbah Zainuddin kadang Mbah Jazuli nggih ngaos Mbah Hasyim Asy'ari, nggih sami terus Mbah Hasyim Mbah Mahfud. Lirboyo sekarwan sami. Lah anak sanad Jawa Mbah Karim Lirboyo ngaos Mbah Hasyim teng Jawi nate ngaos Mbah Khalil Bangkalan. Mbah Khalil ngaos teng Pondok Sidogiri teng Mbah Nawawi. Kalian Syekh Abdul Dar, tapi mboten marangin Syekh Abdul Dar. Terus Mbah Khalil juga ngaji Syekh Nawawi napa? Banten. Syekh Nawawi Banten ngaos Syekh Abdus Somad, Syekh Arsad ya, Syekh Arsad bin Abdus Somad Budi Banjar. Tapi kepanggil kita Budi Mekah. Mulane Jogja ono ngaji ajane nek waras. Riyen di antara sanad Pondok Sarang ngliwati Syekh Bakir le. Bakir Jogja. Mboten Syekh Bakir Gunung Tidar sing jaduk mboten. Niku wak sing napa? Duwe tumbak napa? Numbali tanah napa? Jawa. Ben gak ono danyange. Saiki danyange karo Mustafa. Ucul sitok nih gitu. Syekh Bakir Jogja. Kalau nanti ceritain bapak kulo nih cerita. Syekh Bakir itu ndak, jangan kok. Aku tahu ketemu dari bapak. Itulah cerita kulo. Data sanad itu sama. Terus yang Ahad ini kulo ngaos teng Khalil Said Hamzah Sato. Biasanya riyen nggih bapak, saniki sing donga utawi sing mau itu hasanah nggih kulo.
Biasanya niku nak khataman Quran sing tausiah ulumul Quran iku kula, terus hari berikutnya Mbah Mun yang pengajian umum. Mulai riyen ngantos saniki riyen bapak saniki gitu. Sayyid Hamzah Sato niku bin Abdullah, ben sampean ngerti. Abdullah niku bin Umar Sato. Sayyid Umar Sato niku kakake Sayyid Abi Bakar Sato sing gadah kitab I'anah tuh. Sing aran I'anah ku alim-alime wong nggih, Fuad. Saking alime nak maca kitab gede-gede. Dinyak mbek kakake sini Sayyid Umar. Senangnya ngene. Kowe nak maca kitab gede-gede sampean muridmu mari bento. Cara bojokane ngoten. Ngono ku sing ngaji wong pinter tok. Ngaji ku sing penting ku apal. Sehingga Sayyid Umar gadah manhaj nak mulang ku kitab cilik sing kena dihafal. Ya Imriti, Jurumiyah, Alfiyah, pokoknya sing kena dihafal. Intinya beliau di metode wajib muhafadzah. Dan muridnya Sayyid Umar itu Mbah Mat Sarang. Mbah Mat Sarang ibu Mbah Mun. Terus Mbah Mun itu gak ada ibu namanya Nyai Mahmudah. Nyai Mahmudah binti Ahmad. Akhirnya Mbah Ahmad itu wangsul teng Sarang majibno tradisi napa? Muhafadzah. Jadi pondok Sarang, Lirboyo, kabeh tradisi muhafadzah niku idene Sayyid sinten Umar. Paham ya? Korbane ke pulau-pulau niku zaman mondok kan ngapal loh. Lah ruhen rapal ra munggah kok di sekolah. Dari pondok Sarang agar akhir tahun kok rapal Alfiyah ora munggah. Lah Mbah Mat Sarang niku ada putrinya Imam Muda di Garwa Bazibar nglairno Mbah Mun. Nah, kula gadah buyut, adik buyut kula namanya Ki Zubaidi niku dadi mantune Mbah Mat. Terus nglairno Mbah Afif terus dugi Lukman. Terus lah Sayyid Hamzah niku, Sayyid Hamzah teng Sedan niku berarti Hamzah bin Abdullah bin Umar. Sayyid Hamzah gadah mantu namanya Habib Haidar. Habib Haidar niku Haidar bin Nabatul Lepat itu Haidar bin Hasan bin Sodaqah bin Zaini Tahlan. Terus mbah-mbah ini muridé Sayyid Zaini Tahlan, akhirnya zuriyah Sayyid Umar untuk mantu putu-putune Sayyid Zaini napa? Nah niku mirip Syekh Mahfud. Syekh Mahfud iku kapundhut niku ninggal lare alit namanya Muhammad. Karena Syekh Mahfud itu gurunya Mbah Munawir, Mbah Munawir Kerapian niku. Muhammad kecil dibawa Mbah Munawir ke Jogja. Jadi buatan dipotong termas kalian adik Mbah Mahfud namanya Batin Yati tadi betul betul. Akhirnya Muhammad kecil itu jadi wong Quran. Dididik Mbah Munawir jadi wong hafal Quran iso sapa. Terus dinekahno wong sugih teng Betengan teng pundi? Betengan teng Demak. Terus dia anak jenenge Ki Harir, paham ya? Jadi Harir bin Muhammad bin Mahfud. Akhirnya kiai-kiai kitab itu kesemsem dorong Jawa edan kepengen untuk sanad Mbah Mahfud. Remantune Ki Harir niku yang tiang-tiang kitab standar. Wonten putrane Gus Imam Makhrus. Sapa Gus Im gitu. Gus Im. Sono putune Bazibar namanya Alawi. Misanane Lukman nama minduane. Jadi putu-putune Bazibar gentok putu-putune napa? Mbah Mahfud. Putu Lirboyo gentok putu sonten sing minduane bojo kula, padha sedo kiri carum. Ya mantune Pak Harir. Terus sampean rasana. Jadi dhisik guru-gurune terakhir do besanan, termasuk keluarga kula nggih besanan Mbah Mat Sarang. Oke ora usah arep-arep besanan, mari ngelek-ngelek Ibam biasa senengane kok GR. Wah iki cerita. Senengane kok GR biasa wae ngoten. Ben dia ngertos silsilah. Mergo wong nak ora silsilah kados wong ngaji saiki. Wong ngaji kok tanpa guru, kok internet kok buku. Akhirnya sithik-sithik muni sunnah Rasul. Ora repot. Padahal wonten pepatah man ta'allama bila sehin fa sayqulu setan. Wong belajar tanpa guru, gurune setan. Karena di luar ilmu itu ada akhwal. Mbok kita niati suronan khutbah ya men paksa nih. Tapi kula berkata mitab niki, mengke kula ngaji tak cuplek. Kenapa kalau ngaji tanpa guru kok gurunya setan? Karena di luar hukum yang diterapkan oleh Rasulullah itu ada akhwal, ada perilaku, ada karakter, ada ciri khas. Misalnya gini contoh gampang. Semua ulama mulai guru-guru saya sampai Rasulullah itu semuanya mengatakan nahi mungkar itu wajib. Tapi mulai dulu itu mereka tidak punya tradisi jadi ekstremis.
Meskipun mau yakini nahi mungkar itu nopo wajib. Mereka punya akhwal, punya tradisi. Nak wong nakal ngundang anak nikah ya teko. Ngulon bolak-balik ngaketno bocah, anake wong abangan, bapake teko tengene kula. Ngapunten Gus, mengke akate jam 09.00. Kok saged? Lah mungkin batu dhuwur dangdutan. Nah, terus jenengan rawuh sing akad mawon Gus cangkem mulai mesti wae aku. Gak kurang ajar tapi. Wis terang-terangan mengko bar dhuwur niku. Kula teko iso ana sound system macam artise kadang wis teko. Wis macam-macam macake Mas. Cara Mustofa ini astagfirullah. Lah kula ya ora ro makam ora pangeran ya ora ro. Wong nak kekhusyukan niku wiridane iku salah. Mustofa sering kronye ana wong khusuk teko ning resepsi. Lanang wedok kumpul pada keluarga kia. Ya, iku wiridane ngene, zaman wis rusak. Acara nggone kiai lanang wedok kumpul neraka tok wiridane. Ini sering kula tegur, Mbah wiridan subhanallah wiridan kok neraka, iku neraka. Sampai akhirnya mau kiai itu astagfirullah, berarti kula goblok tenanan. Yang teko ning acara barang kecewa kok kiai saiki rusak. Lanang wedok kumpul neraka tok. Mbah wiridan iku subhanallah wiridan kok apa? Neraka. Ana ajarane Nabi wong kon wiridan neraka zaman rusak zaman wiridan subhanallah alhamdulillah wiridan neraka zaman rusak ora ono sing kena dinut wiridan diulangno Nabi wal baqiyatus sholihah subhanallah alhamdulillah. Dadi wong nek ekstrem men malah wiridane keliru. Paham? Ayo ngomong ekstrem nak wiridan piye takon. Nah takon Mustafa karo ora tak ulang kula wiridane ngono iku. Ngene wong aja nemen-nemen ekstrem. Tapi nak terlalu sekuler ya ora bedane maksiat ambek to. Wis sedengan sak kula iku nak niru sak kula sedengan. Ya ora ngalim ora bodoh. Nah kowe iku wis parah. Tak terangno. Mergo kunane kuno iku taat iku butuh proses. Nabi iku iso nahi mungkar sawise 13 tahun dadi nabi. Iku sawise badha Fatih Makkah. Sedurunge niku wis meneng ae, ana apa wae wis meneng ae. Intine kabeh butuh proses, kabeh iku butuh napa? Proses. Lha iku jenenge akhwal. Ya niku jenenge akhwal. Jadi hukum ya tetep nahi mungkar wajib, tapi ana tradisi akhwal. Akhwal yang dilakoni Nabi iku wong sing ra seneng Nabi kok men dikakeki Nabi, dikai dhuwit di servis. Sampai dadi kesenjangan yaiku wong sing elek dikai Nabi terus sing apik jar. Sampai sahabat Ansor do protes ini tidak adil. Akhirnya Nabi memberi penjelasan, imanmu wis bener biasa heroik, biasa ngekei. Yes kuwi terus wae ngekei ben tetep apik. Nak wong abangan senenge dikei, lagi seneng kiai. Yes kudu ngono. Jenenge aku ngekei iku ata'allafuhum alal Islam ben gelem napa? Islam. Akhirnya ana istilah wal muallafati qulubu sing diape-ape. Jadi wong iku lha iku jenenge akhwal. Nggih niku jenenge napa? Akhwal. Kita punya akhwal di luar hukum nahi mungkar itu kita punya akhwal. Lah nek nuruti ngaji tenggene media massa utawi teng internet utawi teng media sosial yo ngeri. Indonesia sudah tauhid, Indonesia sudah penuh dengan maksiat. Sehingga harus kita hancurkan. Orang yang maksiat itu juga orang yang sujud. Zaman akhir tuh orang berstatus ganda. Membunuh orang sujud tuh boleh enggak? Nabi itu disuruh merangi orang hatta yasyhadu alla ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah iqamis shalat wa ita'iz zakat. Sekarang orang-orang sing biasa dangdutan, iku sujud ta ora? Sujud. Sing biasa riba rentenir ya wonge sujud. Ya sowan kiai, CSR ya dikira pondok mbek masjid. Proposal ya bek ya kok masjid kopon. Orang yang sama. Sing maksiat ya wong iku, sing taat yo. Lah nek kowe ngukumi wong iku ora dipateni berarti kowe ngolehno mateni wong su. Tapi kan adarane wong iku wong apik ya keliru, wong iku sering maksiat. Nah cara aku, lho ora darani iku ora wajib lah apa darani barang. Mulai ora takoki, Gus wong iku cara sampean taat ta ora? Wong iku jenenge ruhin nang takoki wong iku jenenge ruhin.
Lha wong apik tak elek. Allah ra majibno aku darane wong apik ta wong. Mau Allah majibno aku nak nyeluk dekne jenenge, aku roh iku jenenge Rufin. Ya wis ngono tok. Tapi orang-orang sekarang karena ngajinya tanpa guru memaksakan tahu status orang itu soleh atau tidak. Layak dibunuh apa enggak? Nah itu memaksakan takalluf. Napa? Iku ora oleh ning agama wong kok takalluf. Nah itu sing saya dari guru-guru saya. Paham ya? Jadi kalau nggih gadah sanad saking bapak kula Ki Nur Salim, Mbak kula niku tukang tirakat jenenge Mbak Nur Sam saking bapak. Niku riyen bapak kula ngaji kalian buyut saking ibu kula ngaji kalian Ki Subedi. Ya terus sak teruse ngantos dugi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi sampean kudu ngerti ana tradisi guru niku penting. Umpama nuruti tradisi barang hak kudu ditegakno. Ngono nggih. Barang batil kudu dihancurno. Iku rana sulhul Hudaybiyah. Sulhul Hudaybiyah iku ana perjanjian di mana orang kafir Quraisy diwakili jenis Suhail bin Amr. Ngono diwakili jeneng Suhail. Ya. Iku ngono tenan, sampeyan ora dadi wong Khawarij. Suhail bin Amr itu delegasi wong kafir. Rasulullah jadi ketuane wong Islam. Ketika Nabi tok Hudaybiyah sing darane napa sulhul Hudaybiyah. Iku ana perjanjian kok ngeten. Mat nang nyeluk yo jangkar. Kowe ora usah haji tahun iki, ora usah umroh tahun iki. Tahun ngarep ae. Dari Nabi yo. Nomor loro nek ana wong kafir masuk Islam kudu mbok balekno, Mat. Piye-piye habitat asli ku kafir. Tapi nek ana wong Islam masuk kafir, barno wong kembali ke habitat. Piye gitu aja. Mangkelno to ora? Mangkelno. Nabi yo mliyo. Iku sing Sayyidina Umar marah besar. Saking marah Sayyidina Umar, iki wong-wong sing rodok Khawarij ben krungu. Ya mau rungokno. Saking marah Sayyidina Umar, takoke Nabi ku sengak. Alas tabi Rasulillah, engkau hingga sekarang masih Rasulullah kan. Jadi Nabi jawab tenang bala, iya aku ya Rasulullah. Alas na ala hakin wahum alal batil, bukankah kita benar mereka salah? Iya mereka ya salah, kita yang falima tu tidak niatalana. Kenapa engkau menghinakan kita? Sampai umroh rasi itu, cek perjanjian yang rugekno kita. Dia tuh terus Rasulullah tuh jenis bulan kali, ya aku ya Rasulullah. Terus Nabi saya jawab, ya aku Rasulullah, wala yudai anillahu abadan. Orang bakal Allah nyonya aku, wong aku kekasih. Umar gak marahnya Abu Bakar. Ya Abu Bakar diprovokasi. Kowe cek yakin nek iku Rasulullah. Jadi Abu Bakar ya gua apa? Rasulullah. Ya cek Rasulullah. Aku ya yakin nek ini Rasulullah. Abu Bakar ya ape sambil wala yudai Allahu abadan. Dene ora bakal disia-sia pangeran. Napas perjanjian itu, wong kafir masuk Islam kon balekno, enggak boleh diterima, harus tetap sesuai habitat apa? Kafir. Nah, Islam masuk kafir kon ngembarno karena kembali ke di saat itu juga kan Suhail bin Amr itu dua anak Abu Jandal ya. Sinten? Abu Jandal itu dekne Islam di penjara napa diborgol ambek wong kafir. Niku mlaku ngesot Nabi nangis-nangis ya Rasulullah terimalah Islam saya. Bon boleh ditaleni terus dari Suhail bin Amr. Muhammad, ini awal kamu melakukan komitmen Anda. Masih di depan umum. Abu Jahal nangis, terimalah ya Rasulullah saya sebagai orang nopo Islam. Nabi ku nyuwun sewu ambek Arodo ambek Ramontolo delok ora Abu Jahal. Kowe tetep aja melok aku, kowe tetep dadi melok wong kafir ae. Jare Umar diterima ora kudu. Jare Umar ngenang sulhul Hudaybiyah. Abu Jahal tak parah. Pedangku ku tak pasno tangan tengene. Nak menawa dekne buter kesebaca bapake. Dadi Abu Jahal anake sinten? Suhail. Dadi Suhail bin Amr. Iki dia anak sinten? Abu Jahal. Jadi Umar wis ana Kanjeng Nabi ngono wis ora urusan. Morak-marak Abu Jahal ngekeki isyarat pedange kon njupuk, kon baca apa? Lane barang wis Mekah menang kabeh menang Abu Jahal ngger Umar cek eling. Kuwi pasti ku goblok temen kok baca bapakku. Akhirnya Abu Jahal itu balik ning negara kafir.
dalam keadaan seperti itu. Nangis. Kanjeng Nabi lah ya nangis. Ketika ada perdebatan itu, terus Kanjeng Nabi menghentikan gini, tok. Maru marah agama iku wae pangeran. Gamane cara Jawa, teorine keliru Allah, engko pangeran sing ngurusi. Dadi mulane agama Islam ora usah diurusi bener teman-teman, paham? Keliru Allah, tetap diurusi. Lho kula nate penelitian teng Bandung 3 bulan, kula nate urip teng Cimahi 3 bulan. Niku ana kiai Quran, niku anake do prawan, do biasa katokan cekak. Kiai ini dagangan bulus yakin. Lho ngono sing ngaji yo akeh, sing khatam Quran kok dekne akeh. Mergo agama iku ora perlu digawe bener teman-teman. Kiai ini tak takoki, santri-santri tak takoki lho cara sampeyan, anake Pak Yai sing wis ABG iku katokan cekak haram to? Yo haram, Bapak. Lah kowe kok tetep anut kiai iku ya haram anut ya anut. Kok penak? Kiai ini adol bulus, santrine yo meyakini nak bulus haram. Jadi kayak santri kan biasa, kiai ini tukang proposal, rodok syubhat politik, santrinya yakin nak syubhat itu haram. Tapi salaman tetap nyucuk. Engkau hasilnya bangunan pondok, santrinya melok ngenggol dia serapok. Pokoknya agama itu penak ngono ae kok repot. Paham tak maksud? Kalau Mustafa itu kadang mamang mbek Mas Rum, tapi yo moro-moro. Jadi agama itu unik, keliru-keliru sithik kok mlaku ngono ae. Mergo sing ngurusi Allah Subhanahu wa taala. Ayo presenter-presenter di TV, ayo Pak Quraisy siap maca tafsir presenter lanang ta wedok. Wedok terus Mustafa nggih kalau ajnabiyah kumpul wong lanang. Haram. Haram. Saiki wong roh tafsir nasional iku kaum Mustafa apa Pak Quraisy siap. Pak Quraisy siap. Tadi semebare tafsir lewat sing aramno ta lewat sing ora muni haram. Lu jawab mesti tak ora gelem jawab. Kowe cuma muni halal, wis pokoke menengahe ngono ae. Wong kowe menengahe lah tetep darani haram. Sing muni haram yo ngrungokno tetep entuk ilmu tafsir piye. Jadi agama iku unik. Kunane kuno agama iku wis diurusi pangeran. Iki ora sampe to. Kulo ngiyai mulai dhisik misa-misa nganti saiki yo payu. Sing ora tau miso tawaduk ora payu, ora mesti. Wong pangeran sing ngatur ki apa? Gus sing saenake dhewe yakin dijayane Allah, sing tawaduk kadang yakin nek amale dhewe dadine ujug. Ya tak terang. Ora mesti. Kan jenenge bareng saenake dhewe jare alasane ben aru ya agamane pangeran. Wis ngono lah kok ana sing ngurusi. Tenan akhirnya ketika Nabi berperilaku simpatik, wong kafir pikirannya rubah. Wah, ya Nabi Sufyan itu gendo tenan, Suhail gendo tenan. Perjanjian kok gak adil. Muhammad itu dizalimi, akhirnya saya masuk Islam. Piye gitu. Paham? Yus pangeran carane mulamale pikiran biar ana sing roh. Wong ya muqallibal qulub tsabbit qalbi napa? Ala dine. Ora ana sing roh. Mulane ke beragama itu ora usah mikir cara hikam dait tadbir fama qoma biwir la tuqim bihi nafsak. Kowe ora usah ngatur pangeran, sebeno pangeran den tetep pangeran ora sampe atur wae salat ki ora usah bayangno ideal. Salat kudu bener, kudu hati-hati, Fatihah hati-hati, tumakne hati-hati, wedi rasa. Lah apa kowe ditampa krana sae salat, ya krana fadhole Allah. Yang penting dhuwur wong 4 rakaat. Mergo nak 5 rakaat musobek ngono. Aneh-aneh. Paham ya? Wis biasa wis. Pangeran sing ngatur aku. Itu mau ana kiai iso Islamno wong jarang. Tapi mahasiswa sing pacaran mbek non muslim kadang iso Islamno wong. Terus kowe muni pacaran halal goblok. Wong pacaran tetep haram. Tapi Islamno wong kowe muni haram, ya goblok Islamno wong kok haram. Kulo nekakno wong mualaf selali jumlahe. Bocah kuliahane Semarang, bocah wedok niki riyen anak pendeta basa Islam. Kadang sing lanang nyahadatno. Kulo nu ndek tangga rabi Korea, ndek rabi Jepang sing lanang. Yo do Islam gara-gara sering cawe itu. Kemu pacaran haram, yo wajib. Tapi ngislamno wong haram. Ayo kowe wani mesti ngislamno wong haram. Akhirnya yen aku takoki wong, lha niku hukume piye, Gus? Hukume pacaran yo dosa, hukume ngislamno wong ya apik. Wong iki bodoh. Itu kali koyo zaman akhir ning masjid tuh ngel-ngelo malaikat. Anggota-kota. Moro masjid karo ancekak go ruku. Padahal wong moro masjid itu dosane do ceblok. Paham nggih? Tapi wong buka aurat iku dosane akeh. Lha iku malaikate nulis piye? Wong sitok.
kabeh hadis wong sing menjangkah ning masjid ku dosane cep. Tapi Kanjeng Nabi nak ngritik wong wedok sing buka aurat dosane ngene-ngene. Wong padha. Semua masjid santai nganggo rok, nganggo rukos, berjamaah dicoklokin ae ngono meneh. Lah kiai ini semeneng ae wis tak loroi malah ora moro masjid mesti berdosane kiai terus. Mbok nak ini Mustafa terus tegas ora roh. Haram. Lah saiki haram iki haram aurate apa haram moro masjid e tak tahu. Haram tetep sing delok kan. Artinya sing kena haram iku sing delok. Wong ora tau mikir. Bola balik sing haram iku sing delok ese. Wong karuan kulil mukminina ya ghuddu min absarihim wa yafadu furujahum dzalika sekal. Wong muni haram kok roh. Mari wong ayu Gus mari fit. Lho kok ora ayune barang. Mulane nak ngomong ping pindho Mas yo buka aurat itu haram, delok. Haram. Mlayakno wong kok masjid yo haram. Ngalang buka aurat yo haram. Ayo ping pira ki ngomong hukum. Mlayakno wong ke masjid haram ta ora? Haram. Dan di antara awal mlayu ke masjid nak mbok loroi ekstrim. Paham ta maksudnya? Kowe ngalalo haram. Mlayakno wong ke masjid haram. Jawab Mas, sitok-sitok ben kowe tambah ngalim. Ndekne roh hukum lagi buka aurat itu haram. Kowe ora Mas Abdul delok. Kula roh delok yo haram. Tak elingno ndekne ben tobat maksudnya ben ra khawarit dene. Ayo Mas, hukumnya sepapat. Piro? Buka aurat haram, delok haram, mlayakno ke masjid haram, membiarkan tradisi maksiat yo haram. Orangnya satu itu sudah ada hukum 4 minimal. Lah aku ngalim ora iso mbok bantah. Lah papat itu sing mbok roy muk sitok wingi-wingi, paham ya? Yo ta ora? Berarti kurang piro ilmumu. Telu kan? Ini yo. Buka aurat haram, mlayakno ke masjid haram, membiarkan maksiat haram, ndelok iku haram. Lah saiki sing ndelok sing kena kiyaine ta cah iku. Kok banter lho muni. Angel ta ora urip. Mulane rata-rata wong alim gak ngambil sikap. Akhirnya malah dinyek wong Islam-Islam saiki. Mari Gus Bak gak tegas wong alim-alim kan. Kita apa ora tegas mergo ilmune akeh. Kowe tegas mergo ilmu musik. Ora ono ilmune akeh iso tegas. Mung akeh pertimbangan. Lah itu termasuk guru-guru kita, paham gitu? Jadi kunane kuno itu wis ngoten niku ana wong sing ata'allafuhum alal jadi dijogo ben Islam itu terjaga. Terus niki mukadimah mboten kula maknani wis pokoke anggap wis mulai ngaji. Terus niki kula waca mulai kula wingi Dzulhijjah niku khatam kitab niki. Terus kitab niki niku karangane Ibnu Hajar Al-Asqalani. Niki kula tak terusno sanad. Ibnu Hajar Al-Asqalani itu sing nyarai Bukhari. Kitab Sahih Bukhari disarai Ibnu Hajar Al-Asqalani. Namanya kitab Fathul Bari. Alim-alime wong teng Mesir riyen jenenge Ibnu Hajar Al-Asqalani. Ini sing aran kitab niki. Terus disarai mbek Syekh Nawawi Al-Jawi. Jenenge Nawawi bin Umar, nggih Al-Jawi. Niku tiyang Banten. Banten niku tanah Aram. Niku kila, tapi kalau buatan ngerti data lengkap kila ma'ruf amin sing sakniki kira Islam termasuk dzurriyyah itu Syekh Nawawi Banten. Tapi nak kula sing roh mesti nggih teng Surabaya. Mergi Syekh Nawawi Banten nate garwa Nyai sinten Pak Hamdana nggih. Hamdana nggih. Syekh Nawawi Banten nate garwa Nyai Hamdana. Ya Hamdana niku Kudus. Garwa terakhir Senawi riyen garwane ulama kan kata-kata. Kowe niru kata etok ya alime bareng, Pak. Jenengane kok niru. Nyai Hamdana mbok enom niku akhire digarwa murid Senawi jenenge Raden sinten? Asnawi. Nyai Hamdana mbek Senawi niku kula sering diceritani Mbah Mun. Gada anak namine Zuhriyah. Putri. Ketika digarwa Raden Asnawi dia anak lanang dijenengno napa? Zuhri. Mergo wis kadung ana Zuhriyah, dia anak lanang jenenge napa? Zuhri ini dia anak Minan ya, Minan terus Minan dia anak Gus Hafid juga.
Gus Hafid itu sing dadi mantune Mbah Khim Sarang, Mbah Khim palike sinten? Mbah. Lah saya Asnawi iku mbah-mbah itu sami kalian mbah kula. Mergo mbah kula niku buyut kula wedok namine Hafsah. Hafsah itu binti Maksum bin Soleh bin Asnawi Ageng. Jadi buyut kula niku Asnawi Ageng mbah-mbahe dadi induke Kiai Kudus riyen iki Asnawi Ageng buyut kula. Artinya sampean ngaji kula wis bener, cara wis sanate wis bener. Karek sampean ini rusak sanatku gak sause. Ya aku ora ro, nek bar aku nasibe piye ora ro. Ya kowe di sanat lewat aku bener. Bar kowe terus dadi kiai terus wong liwat Mustofa iku bener ta ora? Lha iku aku mulai ora ro. Paham ya? Jadi sing rusak iku kowe ora aku. Tapi yo sampe zaman akhir sampe. Lha iku sampean ben ro. Dadi ulama niku silsilahe padha, tradisine padha. Masyhur guyonane Raden Asnawi, ana Cina kepengin mempermalukan Raden Asnawi mergo dhekne iku anti Cina. Disuguh dolan ning Cina disuguhi daging kalbun. Wa kalbun wa khinzirun pokoke sing haram. Bareng bar mayoran di depan umum, Pak Yai tahu tadi daging apa? Itu tadi daging anjing. Nyongkone kan Raden Asnawi malu. Jebule Raden Asnawi alhamdulillah. Beneran cung yo, munggo ra dibodoni ra tau mangan daging asu. Piye gitu. Kena wong alim rusak, kacau. Nyongkone kan terus malu di depan umum, jebule malah jawabane alhamdulillah cung yo, padha santri-santri ini. Munggo ra dibodoni ra tau mangan daging apa. Wapok lagi nah. Jebule gak izin. Cek kaya Mbak Bisri. Mbak Bisri ditonggo non muslim apik, bareng mati pikirane keluargane kon nyolati. Nyolati wong kafir ra oleh. Akhirnya tetep Mbak Bisri nyolati, salat Isya ning kono pisan-pisan. Bareng ditakoki karo cinane. Mbah biasanya enggak ada rukuk sujud kok ini tadi salat jenazah. Oh ini spesial. Perkarane nak nyolati wong kafir ku haram. Ora teko tangga, jamaah wae. Soale kiai-kiai wis pinter ngakali wis pinter. Kunane kuno wis bangsa ngakali wis kiai wis pinter kabeh. Saya mergo ki bisnis dalem Abu Nawas. Dia Abu Nawas genatikan ngimami salat jenazah lali. Dia rukuk sujud. Wong ku bingung kabeh. Bare bingung takok. Niki seputi, sholat jenazah ono rukuk sujud iki bapakmu dosane. Dadi nak ngadeg tok ora cukup. Kudu nganggo rukuk. Padahal perkarane ya lali. Suatu saat dek ning imami wis eling ngadeg tok, takoki kok mboten rukuk sujud ringan. Dadi mulane wong alim diguyonan. Kulo gak ada kitab Ithaf. Ithaf itu sarai ikhya, ora kitab serius. Niku yo ana bab guyone Kanjeng Nabi. Padahal kitab Ithaf sarai ikhya 14 juz. Niku yo ana guyonan-guyonane Kanjeng Nabi sahabat. Lah ini macam cerita niki ahwale ulama. Bae ulama wajib darani nahi mungkar yo do biasa guyon. Nuaiman itu sahabat paling sering guyon. Nabi ku sekakuati jenenge Nuaiman. Senengane nggo dhuwit, nggo blonjo Nabi diaturi. Kok anger ditake Nabi. Jenengan melok darut sing nyaur. Nabi lho. Lah dia ini pembantunya Abu Bakar. Pembantunya sinten? Tak dalamnya Abu Bakar. Nate teng Irak dagangan. Ape mangan ora oleh ambek kancane padha pembantune. Mergo Abu Bakar pas salat ning masjid gaman. Kamu harus pamit Abu Bakar. Muangkel kan. Juanjuk perkara pakanane kono apa? Pamit. Akhirnya dekne golek pembeli. Aku di budak ape tak dol. Regane iki misale 1000 dirham. Isi tuku wae. Nah, dekne tapi cangkeme elek, engko mesti ngaku wong merdeka dekne. Wis meneng ae jenjang elek. Hasil dituku, dibayari Nuaiman. Terus cah iku dicekel cek dadekno budak. Gowo mirip ambek sing pembeli. Dhisik kan ana penjualan apa? Budak bareng Abu Bakar rawuh. Lah ndi cah iku? Mun Pak Ayu Abu Bakar. Digoleki jenenge Abu Bakar. Dituku meneh Abu Bakar. Ya Nuaiman iki sing kula critakno teng Ithaf sing nate bodoni Dorir. Dadi wonten wong kutha tuwek. Dorir. Ini ceritanya tentang Ihya. Dituntun Mbak Nuaiman kepengen nguyuh. Mbak Nuaiman dituntun tengah masjid, nguyuh atar-atar di tengah masjid. Riyen masjid kan ngangge pasir. Wes bareng-bareng nguyuh. Parah tenan Nuaiman guyonane. Bareng-bareng nguyuh
Sesuai dikerteni ya Masya Allah bala fil masjid. Wong supopo iku nguyah ning masjid. Wong geger iku sing bodoni jenengan jenenge Nuaiman. Hari kedua, hari ketiga wong suwa sumpah. Demi Tuhan aku nak ketemu Nuaiman tak pukuli. Muni ngono wong becek. Dituntun mbek Nuaiman. Jenengan golek Nuaiman nggih. Ana apa? Ape tak tutuki wong kok kurang ajare ngono dituntun. Dituntun didokno Sayyidina Utsman pas salat. Pas itu Sayyidina Utsman ku Amirul Mukminin, presiden. Dia aja mbek Dorir si amat tadi. Akhirnya geger masjid Duriba Amirul Mukminin. Amirul Mukminin ditu. Bareng Sayyidina Utsman roh Nuaiman. Waduh Nuaiman. Jadi dek nenggo sing wuta golek Nuaiman, sing nuntun Nuaiman. Jenengan matus Nuaiman, Pak. Iya, Cong, sampe tak turuki wong kok bodoni wong. Nggih, tur. Tuntunno nek pinggire Sayyidina. Mon pas nih iki Nuaiman. Iku sahabat. Ketika Nuaiman iki rungokno tenan iki ben sampean gak ekstremis. Nuaiman niku wonge sering salah, pemabuk. Dekne mabuk ning terminal ora gelem, ning perapatan gak gelem. Senenge mabuk ning masjid. Mergo kangen Kanjeng Nabi. Sampai sahabat dumuni niku iku parek Nabi kok seneng mabuk. Nabi sebagai imam profesional ya dikhat. Wong mabuk kan khate 80 pukulan binial, kaya diduduki sandal. Iya mabuk, nek kon nakal ning dalan ya ora gelem kangen. Sampai sahabat dong laknat. Ini sampean lihat di kitab Bukhari, di kitab Adab. Sing cerita malah niki masalah mabuk. Sahabat do komentar ma aksaro mayu tabi. Akhirnya sahabat mulai ngelaknati. La ana wa ala Nuaiman. Wong kok kurang ajare. Tapi apa kata Rasulullah? La tal anuhu fa innahu yuhibbu wa Rasulullah. Yo jogeman nglaknat la Nuaiman. Nuaiman seneng apa seneng. Lah iku dadi dalil ahli sunnah nak wong maksiat ora iso diarani kafir. Wong maksiat lah iso seneng kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lan kira usah ngomong. Nak maulid Habib Syekh do teko ora gelem salat. Ya keben, nek sale ora gelem salat ra seneng Nabi malah harapane tobat malah angel aneh-aneh. Ngajimu ora khatam. Ya wong iso wae maksiat ya seon seneng pangeran ya seon akhir. Ora iso nganggo ilmu Mustafa, mau kan papat sing iso mbok sitok. Saiki wong mara masjid itu seneng pangeran ta ora? Seneng apa ora? Tapi buka aurat terus barani nglecehno pangeran ora mesti mergo dekne sadar nek ayu dekne gaul. Ora mesti niate nglecehno. Lho kiai ini kan sing menuduh. Ndak bocah dhewe niat engket ta niat nglecehno pangeran aja apa sebenarnya. Niat pede engkek wae kan gak niat. Kiai ini sing menyimpulkan nak wong maksiat tuh nglecehno pangeran. Nak sing lakoni. Paham? Jadi beda, lha iku butuh ngaji, lha iku butuh guru ngaji. Weh, misale Rohin pas bodoni aku, niat nglecehno hukum pangeran to orang bodoni ku haram. Niate kebutuhan, ora bodoni ra urip. Paham? Apa perlu tak baleni nek wong sing biasa bodoni, iku kan kadang santri, kadang ngomong biasa ning masjid. Niate nglecehno pangeran tan niate bertahan hidup. Bertahan hidup. Tapi nak pas salat niate ngurmati pangeran. Nah, iku mulane Nabi ngendikan Nuaiman aja golaknati, ngono-ngono yuhibbu wa Rasul. Kun eman aku nak rawuh Nabi iku gak seneng. Kuwangen ben. Tapi kon nang maksiat yo moh deh, kebutuhan jarene piye. Ya kok sampean ini kan seneng aku yo tenanan. Tapi kadang yo ada gitu tenanan, bojo kok ngarepe. Sing wis ra duwe kan sing tua-tua kan. Yes ngono pangeran manjan ora nabi. Nah, mulane cara madzhab ahli sunnah wal jamaah wong ora iso diarani kafir sebab nglakoni dosa gedhe. Ane mangqala la ilaha illallah dakhalal jannah. Nabi sempat ngendikan wa inzana wa insaraqos. Nah, contoh tau zina tau nyolong. Ora kok terus zina dadi halal yo ora zina selawase yo haram. Tapi ra iso gara-gara wong maksiat terus mbok arani wong keluar dari Islam. Mergo nak arani wah wong bermaksiat yo metu kok Islam. Maksiat ora zina tok, hasud yo maksiat. Adu-adu yo maksiat. Ta kiai gak ono sing Islam, kiai mesti tau hasud. Kulo yo hasud mbek Mustofa. Iri aku dadi kiai sawase atau kedhe kuburan nek tahu. Cara prestasi dramatis dekne. Aku dadi kiai penak ngimami mesti ono santri. Dene bola-bali ngimami anane jin tok ning musala. Artinya cara prestasi hebat dekne kan.
Cara disoting kan luwih dramatis. Paham gitu, terus ini ngaji ben sampean ngerti gitu. Terus wau kula terangno sanad. Kula dari sanad keluarga gini, buyut-buyut kula niku ngantos Mbak Asnawi Ageng. Niku kula gadah sanad saking Raden Asnawi nggih murid Syekh Nawawi Banten. Sampeyan nganggo Mbah Karim, Mbah Hasyim Asy'ari, Mbah Khalil Bangkalan Madura nggih dugi Syekh Nawawi sinten. Terus sanad kula niku kan ben sampean ngertos aturan-aturan dalam Islam. Jadi badhe niki kula waca urut, tapi untuk hari ini kula wacana nomor halaman 4 niku halaman 4 pinten iki. 45 niki damel cuplikan nggih. 45. Nggih, 45. Sing alinea ke 1 2 3, alinea ketiga. Wal maqala asalasun. Mun kepanggih. Wal maqala asalasun. Lanono makalah gara-gara kitab ini. Wal maqala asalasun. Anggape makalah ke 30. An Aliin radhiyallahu anhu annahu qol arba'atu asya'a qaliluha katsirun fa yata'addan nasu fi dzalika al-qalil al-waja'u al-alam wal faqru ay faqtu ma yahtaju ilaih wan nar wal adawa ay qasdul idrar al-mutamakkin fil qalbi. Mun kepanggih nggih. Mun iki sing perlu kula waca niki. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dari Sayyidina Ali ngeten, ana barang papat sing sithike wae ngel-ngel wong akeh, yaiku kowe nak lara, kowe nak fakir. Iku serepot to, apa? Ngel-ngel wong akeh dadi dibakas sampe Sayyidina Ali. Bon niku ora penting di sini. Maksudnya ora penting wis mari nyindir wong akeh repot. Tapi ya tetep tak terangno ben roh. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dawuh Nabi ngaten, "Rasul aqli badal iman billahi ta'ala at-tawaddud ilan nas." Di rasul akli utawi puncak-puncake akal, kepalane akal. Puncak-puncake akal badal imani sausi iman billahi ta'ala lan wa ta'ala. Iku at-tawaddud iku gawe seneng siai simpati ilan nasi maring manusia. Ini cekeli tenang ya. Nak sampean kepen selamat ketemu pangeran cekeli hadis niki ya. Rasul akli badal iman billahi ta'ala at-tawaddud ilan. Jadi api-api akal sausé ke iman, kowe supaya wong liya simpati mek kowe. Apa meneh kowe nek wong saleh, barokah simpati mek kowe mesti wong terus dadi kepengin apa so? Kula nate ditangisi seorang kiai melarat. Fanatik hukum. Ini kisah nyata. Misalnya dia anak Hasan, anak kula niku jenenge Hasan kelas 4 SD. Bapake iku ngaramno TV. TV haram, sepeda motor haram. Ya akhirnya anaknya pertama delok TV yo ning tangga, lah tanggane ora pati salat. Pertama iso numpak sepeda motor sing fasilitasi nggih kanca-kancane tangga. Intine cerita ketika dia puber, gudenge sak pole jenenge dunia kiai. Dendam mbek bapake sampai cita-citane aja sampai dadi kiai. TV ra kodak, tuku sepeda motor ora kodak. Akhirnya dia merantau di Batam, dadi wong ora karu-karuan. Bapake tangisan teng kula. Sementara kiai-kiai alim kula roh Mbah Mun teng dalem ya ana TV. Kula wong alim-alim alama riyen Mbah Ali Maksum ya wonten TV. Nang omahku malah telu kuwi. Aja tiru kakean. Artinya ngeten ora kok nilai TV ini. Kula terus seneng aliran kok Mustafa, delok sinetron mari fase. Kula nggih seneng aliran, tapi aja terus gak duwe. Delok sinetron di pancen elek, tapi masalahnya cah cilik kadang kira duwe delok ning tangga. Akhire cah cilik iku tertanam ndekne utang jasa ra mbek bapake ambek tang. Akhirnya seorang kiai sing biasa sholat ning masjid, biasa terus Quran gak jadi idolane anake, mergo anake trauma di bapak sing ra iso nukono TV, nukono sepeda. Sebetulnya kita tetap hati-hati dengan tontonan TV. Masalahnya nanti kalau difahami ekstrim oleh anak, paham ya? Dadekno anak iku ora seneng kita. Padahal carane beragama kudu at-tawaddud, menciptakan kesenangan. Ya tentu kita akali ngeten. Misale kados kula ambek anak kula sing SMP. Kita takoki tenan ada TV kudu sing mbok senengi tenanan. Mergo nek disenengi tenanan delok iku puas, aja kok pepe nganggur asal channel di delok iku rugen tak ganti. Iku ora barbar. Tapi nek asal disenengi kan ana durasine kan? Paham ya? Nek sing disenengi lho kan ana napa? Durasine terus selesai. Mulane kula nu angger terkenal kula teng tangga-tangga. Wis bae ambek anak kok wedi kula nggih ngoten. Misale Hasan yo jajan, tak turuti. Perkara pikiran kula sederhana, ini rumah ana tenan.
Andaikan saya punya tetangga kafir, rungokno. Aku ditangga kafir umur cilik. Terus aku kepengen Islamno dekne, kira-kira saya servis enggak? Enggak, jawab saja. Saya servis kan. Sekarang ada pendeta nyervis anak itu, dadekno seneng pendeta. Kiai nyervis cah iku dadekno seneng kiai. Sekarang kalau kebalikannya, anak itu diservis pendeta sehingga tertarik, kiai ini anggar ketemu, anak zino, bicara jelas bapaknya. Kira-kira anak itu melok kiai atau melok pendeta? Melok pendeta. Dan yang menjadikan melok pendeta gara-gara sini si kiai apa ndak? Nah di sini ada keharaman besar bagi kita. Makanya kita harus at-tawaddud ilang. Secara istilah Quran apa fa bima rahmatim minallahi lintalahum walau kunta faddan ghalidul qalbi lam faddu min hawli. Mat kowe kudu halus, kena ra halus wong bubar. Mane syaratnya wong alim kudu longgar. Aja sinis. Termasuk jari Imam Abdul Qadir Jilani qillatul maunah. Kena dadi wong alim kudu berbiaya murah. Ngapain seneng Nabi entak uang, kayak pengajian entak uang. Skaji semurah ini, semua aji pelang-pelang bareng mulai. Pangercen, pangertan dua sekarang karepmu dhewe, urusane dhewe, dua. Rasa sawan tempe, rasa nyucup kok repot. Mbok nyucup rapate ikhlas malah grem, malah kangelan kabeh. Mergo kadang wong tak dim tenanan bersyarat. Gus Pak kudu ora tau salah. Ora nabi ora oleh apa. Iki rumono tenan. Di kecelakaan di zaman akhir niku kurang at-tawaddud ilah dasi. Mulane kula ambek anak wedi, piye-piye anakku wis kadung Islam. Seneng kiai, ojo sampai kecewa. No, saya ini kiai, kalau sampai kecewa dia ini ora cita-cita ingin kayak bapak. Nara kepen kayak bapak dia ngidolakan orang lain yang kadang fasik. Mulane kena dadi santri anakku manja, paling enggak anakku dicita-cita pengen kayak bapakku Pak Rufin. Seneng ngaji be wong alim. Pertama. Tapi nak kenangannya Mbak Rukin mendisentak terus. Wah, kok di bapak keriting. Soben anggar wong keriting didoakan bapak. Repot. Tapi nak kenangannya Mbak Rukin apik, terus suatu saat ngaji Gus Ba, aku ngeritik wong keriting. Wah, ndak bener Gus Ba. Bapak saat keriting ternyata baik. Paham ya? Malah iso mensomasi aku. Ndak semuanya Gus orang keriting buruk. Saya punya kenangan punya bapak keriting. Tapi misalnya ya Rukin wae mbak ana terus aku nerangno, dajal iku kriting, wong kriting bisa ning ngene. Oh, tepat Gus. Repot ora. Lho iki tenan nggih. Mulane jangan-jangan orang enggak seneng kita ini karena kita tidak punya reputasi at-tawaddud ilang. Makanya ngendikane si Kanjeng Nabi, orang itu menggunakan akal yang paling pokok itu dua. Satu, pastikan dengan akal Anda itu iman Anda benar. Misalnya kok yakin Allah wujud, just pokoknya wujud. Piye-piye Allah itu kudu wujud. Kenapa kok Allah wujud? Mergo kadung ana bumi. Hubungannya apa? Barang Adam itu ra iso yu'athir, ra iso yakhluk. Niku jenenge akal sing permanen. Tak bedhek iki. Barang sing ra ono iku iso gak dadi faktor wujude bumi. Mana sampean jawab. Al-Adam, sesuatu yang tidak ada bisa enggak jadi faktor adanya bumi? Enggak bisa kan, karena Al-Adam la yakhluk, sesuatu yang enggak ada tentu tidak bisa menciptakan. Maka akal kita pasti tahu, pasti alam ini ada yang menciptakan. Fa'inal Adam la yakhluk, karena sesuatu yang enggak ada pasti tidak bisa menciptakan. Iku sing dawuh pangeran am khuliqu min ghairi syai'in am humul khaliqun. Sesuatu yang enggak wujud pasti tidak bisa menciptakan. Sudah, ini akal kita permanen bahwa Al-Khaliq pencipta pasti ada, dan itu kita namai Allah. Terus kedua, akal kita gunakan supaya kita dicintai manusia. Toh setelah kita dicintai karena kita orang baik pasti mengajak baik. Yo carane macam-macam, kepentingan. Misalnya kalau jadi kiai, kalau jarang terbuka, tapi tak niati ben disenengi. Mergo nek kula buka sowan, paling sing wani sowan iki sing rada nganggur-nganggur, rada di dhuwit wani sowan. Sing ra di dhuwit rawani. Itu kan malah repot. Rasa sowan kabeh tepakane ketemu ora wis repot. Pemene nek sing sowan maklar, ramal di mobil, ngajak sowan Gus Bak nyileh mobil wae malah repot kabeh. Sengatan iki murah meriah diridani pangeran wis gampang. Jadi ruangna tenan iki. Kula suwun sing berkecenderungan khusyuk berlebihan weling-eling. Di antara aturan penggunaan akal adalah at-tawaddud ilang. Eling-eling. Jadi rasul akli badal iman billah wa at-tawaddud ilang. Weling-eling. Mulane kula suwun jenengan aja sinis mbek bojo. Wis ngamuk kaya apa sanggepe normal.
Panjen rabuk rezeki secara konsisten kok orang ngamuk itu bagus. Wong protes mbek ra jelas itu bagus. Kalau bojomu menerima ketidakjelasan itu kelainan, ora jelas kok ditom. Anak cek rewel yo normal, yen cak cilik apike rewel. Cak cilik ora apa-apa ora kepikir. Lho iku aneh. Idiot tuh jenenge. Iya to. Lho dia jawab apa? Lah tapi nak jaluk terus kaya bapake. Mesti jelas ya dadi rasul akli badal iman bila kita ala apa? Atawatur